Gending ya? Ngarepe. Kayak lurus ah. Lurus terus iki dalane. Sik. Iki medhun munggah ya. Nah. Kilo. Rekaman dek elek nek tunjuk-tunjuk ya. Ora. Apa no? Kenapa dia Dip? Lali ae Dip. Sik. Ora Dip kene Dip. Dip. Masa kono, nek ra kembali ah. Katakmu reget to, Dip? Kene. Enggak. Lurus ora dalane. Ya belok. Ra iso. Kene Dip. Ya iso gitu. Awak tebas. Bawa kayu. Sebelah ngisor lima medun malah. Wah, gatel jagung. Loh. Nah, ini lurus. Oke, ana sajen, Dip. Iko, klopo iki kok sajen. Iko lho ngarepmu ke wit iki lho. Oh ya. Loh, benderane ndi ya? Masa mabuk ya? Ciu ya? Ora kecap ya? Mabuk enak? Kita tahu nemu kondom ning gone STM dhewe. Apa? Kondom Nanti? STM lho. Aku Gak tahu. Nek jaman dhisik kae Iwan nganu kae ya. Dene ngono. Dung karo wedoke. Ora nemu. Iki Dip. Wah, sepi ya. Gending ya. Ini kok suara ngaki kan mau. Loh, hilang benderane, Dip. Wis ra ono berarti. Kira mana ndi? Kono iki ah, mlakune. Pokoke ketok kono ana bendera. Apa iki ya tengah iki ya? Iki lho. Ambruk ya. Ah iki pas rene iki aku dhewean munggah ya ning ngisor kono. Dorane lho. Ora, tak jajak moh ndek. Moh Mas kok dalane gak ono. Ngenteni ning ndi? Ngisor. Besar ki. Ya ngisor balik kene ah. Pas mau Ora, isih kene sing lurus. Ayo mlaku. Tunggu di kono. Iki lho, dalan iki lho. Mbok tebal iki, mbok terabas iki. Wah, keren. Tekan ngene iki. Iso no, wangine bandara karo mantai. Oh ilang iki lho benderane. Oh iki lho Dip, wah. Walah. Kejarane nganu Dip, apa? Pengabdian kepada alam Dip piye? Wis kan kono iki lho. Iya keterangan. Durut kan dhuwur. Hah? Kan dhuwur. Pipo klek ngono kok. Lha mone kan kene kan. Ora. Ya ning wite cagakno wite. Ditemplek karo ning wite. Endi bonekane ya ilang iki. Ora ngerti ya boneka. Pantes gak ono mlebat-mlebat mau. Niki soalnya nganu kathah petani sing ibarate mboten manusia napa-napa.